Kowe nek duwe wong tuwa loro wis gak usah wiridan ya. Bersolat langsung ngladeni wong tuwa Nah, iku wiridan nek gak ono wong tuwa, adoh karo wong tuwa ya. Nek parek wong tuwa wis ngajak omongan wong tuwa wis ngungkuli wiridan ngajak kondo-kondo ya. Nah, ilmu khusus iki ya. Aku tahu sih didau panggil Said Muhammad, aku sholat qobliyah subuh aku tak undang, aku kok gak moro sholatul qobliyah. Wong tuamu gak mulang, gak tahu didik kowe, tapi ngeladeni guru ini utama timbang qobliyah. Seweneni